kawan-kawan biyen karo wong-wong ngoten niku. Nggih. Guyumi Pak nggih. Nggih. Aku ngerti lek panjenengan punya keistimewaan. Ya. Loh, ngene lho, Le. Petro Gareng Bagong, ya toh? Nggih. Itu tetap ada kelebihan dan kekurangannya jenenge menungso. Contonipun kados pundi, Pak? Iya kados panjenengan itu punya kelebihan. Nggih. Dan ngerayu wong wedok sampean iki mesti pinter. Lho. Halus, pinter, ngono. Ya. Jadi ora yak-yakan. Duwe rasa. Sampeyan iki lek duwe umpamane ngeten duwe gandingan siji, ndak mungkin akan mendua. Boten, Pak. Ya, iya. Kula malah 24 tahun dereng nate kambon wong wedok. Iya. Oh, wong kadung biyen 22 wis rabi. Ya. Terus sing anu, Pak. 24 tahun terus sing nggih nguyuh tok. Tapi anu lho, Le. Nggih. Dalang ki lek manut omongane sesepuh, Nggih. harus ndang segera punya pendamping. Awake dhewe arep ngomongne kasepuhan, awake dhewe arep ngomongne tentang pernikahan. Lek awake dhewe urung lakoni kadang-kadang kaku. Oh. Lek umur 24 iki masaku wis dewasa untuk mencari seorang perempuan minangka dadi pendamping ngono. Ngaten iki, Pak. Iya no. Yo, saiki aku pengen terus suaramu. Lha iki sedih-sedih malah nunggu, Pak. Mboten napa-napa. Heeh. Engko Tak yo nunggu. dibawa lho sampean jumenengan apa? Ya sampean jumenengan. Bawane napa iku tak manut. Ya. Kelok yo kena, sendro yo kena, mengko diteruske ning ngene apa kuwi jenenge? Nang ngene apa kuwi jenenge duet yo kena tembangane. Bawa mawon, Pak. Bawa. Nggih. Apa? Mboten. Bawa mawon, Mas. Mas bawa, Mas. Memanismu hangat jiwa. Agawe ruci tenggale. Lara apa kang sinadya upama munduta romi. Aku seneng karo sampean. Seneng napa? Munggah ngene kok wis ngembang dandang gula lho ya wisan. Gula. Gudah kuwi pangkurno, Kang. Cangkeme lek ora sing godak omongi mbok ora. Wong ora ngerti ora usah. Kuwi genah ki nantri ngono. Sinom kok. Ya. Tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing madyaning cala niti temah kunjing anggen jong ning pagulingan. Ya. Tepuk tangan untuk Dinakar. Wah, hebat. Suatu kehormatan panjenenganmu bisa teko mriki. Oh. Aku duwe tembang sing ngarang niku Umpun Sedo, Mas. Sinten, Pak? Komponis Tulungagung Bapa Wangsa Subagyo. Tembangipun Roro Mendut. Niku asli made in Tulungagung. Nggih, mireng jenengan mireng nggih ben ditembangke kalih Nduk Iwang karo Nduk Puri. Nggih. Ya. Monggo, Pak. Ya jumeneng sing kepenak, ya sing kepenak. Napa? Lho, panjenengan ada? Mboten sir napa-napa nggih. Oh nggih, terima kasih Mas Agar. Engko kapan-kapan ketemu malih nggih. Ya. Ya, sareh-sareh ing wayah esuk jagone kula. Rame suarane rame
apa sing tak kandhake karo Dik Akbar, Mbak Puri sama Mbak Iwang. Ya iki Mitsin Tulungagung Kendal Bulur. Rokoke roro mendut sing sapa udut. Ya mangga diwiwiti saka buka celuk. Ya. Dangdutnya dangdut Jawa loh mas. Tuntak-tuntak juga. Mas Budi.
Gam lara mendut. Sing demen ki sair sing isor lho Kang. Sing endi? Dadi tepo tulodo yen wong tresna ramung saka bondo. Amung ati pawitane kaya rara mendut prana citrane tung. Ayo, teruske.